Wah, lata. Wah. Ana buta gedene semene ora duwe tata krama. Buta kok dadak aku tata krama. Ayo. Kowe Bathara Guru. Iya pancen ulun Bathara Guru, kita sapa? Aku Dewa Amral. Tegese Dewa Amral ki Dewa Agung. Yen ngono kita bakal ngendih marang kawibawan ulun. Merga sing sinebut Dewa Agung kuwi mung panjenengan ulun, kena ngapa kita iku titah wantah lan badan wadak. Mongko apa SDU. Nanging dadak nganggo sesebutan Dewa Amral mbuh ra idep. Werkudara Janaka kembar. Werkudara sak sedulur wis dadi pamurba ulun. Wah, Dewa Nasar tumindahe kegulung dadimu. Aja ayo. Dedep tidem prabaning ratri sasa turu manjer kawuryan tan
kocewa memanise manggep srinateng dalu Sinewaka sanggya pradase gelar ning Cakrawala winulat nglangut parandene meksa kepekan kaing taranggono sumiwi kaing taranggono sumiwi warata tanpa sela kaing taranggono kang sumiwi warata tanpa sela warata tanpa sela Sireping sawangarka gumatos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sanggang pertangga pati ingkang jemudul saking Brangwetan nadyan kelengan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya duwi tatasing kemantian dewasane nengna wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara bumi konjeng mandelung kang langit samudra koca sumaburat kena kena para banyune kaya kang gunung loma pengama wetu keni katembuing bayu putra ing akasa kumluduk swara lira gelap sasra kekayon rebah kadya ten babati katembuing Pancawara Goro-goro ing jakating pakeliran yaiku kang sejatine namung ngurmati mijilira parepat punakawan Kelurahan Semar Gareng Petruk Sumawana Kelurahan Bagong ingkang samya gagocangan madaning Ngara Ramba alon arire
Sore up. Wes to. Wah, ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah sampai Goro-Goro. Jam piro to iki? Oh, 5:30. Wis pas nek Goro-Goro yamen iki. Kok gasik meneh, Truk? Gasik iki soalé ya ngono kae pokoke. Jare bubare 6:30 tenan. Nek bubare 6:30 tenan iki lho Goro-Goro tekan mengko jam 6 lho. Piye? Enggak mau, saya mau tidur. Mbak Anting iki lho. Kok le? Enggak mau, saya mau tidur. Yo thank you. Yo thank you. Duh, kangen kabeh karo Mbak Anting iki. Piye to diantemi wae apa piye? Aja ora oleh. Iki gandeng do kangen to karo Mbak Anting iki. Ayo iki mengko ya kon nembang ngono to. Pembukaan Goro-Goro. Ora piye. Ono tetepan kok. Neng ya iki mau apa jenenge iki? Malam ini mengiki iki jupe apa iki Kang Gareng iki? Oh anu umbul donga iki. Malam ini umbul donga. Wo nggih. Nggih iya. Kang, meneng wae. Heeh aku arep meneng wae kok aku. Aku nek Mbak Anting durung muka aku dong arep omong aku. Ngefans aku saiki. Lho malah muni stres ngono kuwi. Saiki terus bahasane wis apik tenan. Saiki wis apa jenenge diditne wis nganu. Apa jenenge? Saiki wis kaya gemoy. Ora ya. Terus ngono barang le kemayu. Pokoke kudu nembang ya iki nggo pembukaan Goro-Goro kudu Mbak Anting iki. Malah meneh. Ya thank you. Mbak nyekel mic, Mbak.
Mikir dicekel. Dicekel mau kon nyekelke. Iya. Saya disuruh nembang ya. Iya. Suruh nembang ini. Malam ini disuruh nembang. Sama siapa? Sendirian. Ya sama itu toh. Sama siapa itu? Bintang tamunya 2. Mbak Elisa sama Mbak Ika itu. Oh gitu. Nggak mau sendirian? Gak mau saya. Oh ya udah kalau nggak mau nggak apa-apa sayang. Tak. Nyebelin agak aku. Nyebelin agak aku. Aku gelem kok. Ya thank you. Niki nembang nopo? Derek ajeng nembang nopo? Tapi kula tak lenggah mawon nggih. Nggih. Oh. Kan goro-goro biasanya kan Wah, saya mene kok. Saya mene. maksudnya jarene Pak Dalang liyane toh. Wah. Maksudnya Saya. orang kan temu jarene. Oh ya wis. Ayo ngatek yuk. Yuk ngatek yuk. Kalih. Tapi dikancani. Nggih. Iya. Iki ngadeg tenan. Ngolah nggih. Heeh. Rasa. Sik. Ayo, Mbak. Mau. Sing wedok ae. Ya wis ngadeg kok sik engko aku roh nembang apa. Oh iya. Dawuh, Pak, Mas. Napa? Dawuh Mbak Elisa kok nembang. Oh nggih, monggo Mbak Elisa niku Mbak Anting dikancani niku mesake. Oh nggih, monggo Mbak Elisa. Nggih. Kok sik lah aku ki wis ora berpikiran akan ngadeg ya. Seto Mbak Ika. Aku ya ora berpikiran akan ngadeg dhewe kok biasane. Ya wis kuwi ya. Piye ngarepmu piye, Teng? Niki wau kan kula didhawuhi diken apa jenenge basa kramane ngadeg jumenang kalih Mas Dalang Gading. Nah, Terus ya ora cekelan cagak. oh iya maksudnya Biasa, berdiri yang bagus. oh iya. Maaf ya Pak. Ngono arep dadi manteng. Ya, insya Allah doakan ya teman-teman semuanya. Ya mulane Wes rasa mantep tenan. dirahasiakan. Saya segera Polo kromo, polo kromo. polo-polonan. Heh? Kosek. Ndak rewel. Jaluk pengestu karo apa Nggih. penggemar. Nggih. Loh, isin aku. Lha iki tenan ora kowe ki arep iya. mantenan beneran enggak? Nggih, kula nyuwun pangestu dumateng para bapak-bapak warga laras ingkang sampun sepuh. Oh ya do ora gelem ngaku sepuh kok. Ingkang sampun Ingkang sepuh. sampun berpengalaman terkait hal ini, saya mohon bimbingan. Maksudnya Ayo do seneng banget nek dijaluki bimbingan. Yo ngaco kabeh lo, terutama Pak Parjo. Lho kuwi sing ngrebawe sing arep ngadeg. maksudnya bimbingan Untuk untuk yo njaluk pengalaman karo kene. bimbingan dalam apa ya namanya menjalani Apa? pernikahan. Menjalani rumah tangga. Oh, memulai bahtera rumah tangga. Iya seperti itu kayak misalkan apa Mbak jenenge nek menghadapi istri yang suka ngamuk gitu. Takon Mas ya, cari Mas kesukaan pateni. Seperti itu. Bisa minta resep loh sama Pak Ismi. Oh iya Pak, ini saya kan first time nikah. Pertama kali. Ya tanya ya, Iya. biar awet gitu ya. Resep ini yang mau menikah Pak, mungkin punya resep gimana biar pernikahan itu awet gitu sebagai ini. Mungkin sedikit pengalaman Pak.
Biar dia nggak takut nikah, Pak. Iya, Pak. Apa, Pak? Oh, Ibu. Sabar ya, Bapak. Ya setia aja. Oh, saya setia, Pak. Cukup satu lelaki. Waduh. Dari Ibu. Satu Ada lelaki. resep, Bu. Apa, Bu? Ya setia memang harus. Setia. Satu kata hanya setia yang harus dan patut dicontoh para anggota Warga Laras. Yang laki-laki. Oh, itu kui sak kata tapi aja disepelekke. Iya. Abang. Setia itu berat. Setia itu memang berat. Tapi Walaupun hanya berapa huruf S S-E-T-I-A. Oh, abot kuwi. S apa? Ayo, kok kon gareng S apa teng S? Sempurna di mata pasangan walaupun banyak kekurangan. Ah, tapi benar yang sekali. melengkapi adalah pasangannya. Iya, benar. Apa Eh. teh? Apa mikir? Endah. Lo. Penny. Loh, ora endah ben adewe iki dadi pasangan tuh harus mengindahkan diri kita masing-masing. Ya. Oh, ya. Masuk. T. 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 Teguh pendirian. Teguh pendirian. Walaupun banyak orang ganteng, orang cantik, yang paling cantik adalah pasangan, Kita yang sendiri. paling bagus pasangan kita Pasangan sendiri. kita sendiri. Nah, I apa teh? I. Kira. Inilah Iman. aku contohnya. Wah, apa kok hehehe. Lah, ya I sing apa? bener I apa? Impian. Impian untuk membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warohmah. Wah, Itu harus berdasarkan dua pasangan yang selalu yakin. Waduh. Ape. A. A. aduh. Aduh. Amin. Apa ya? Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau bisa terlaksana menjadi satu pasangan selamanya. Amin. Tepuk tangan dong, ini ki mikir angel ya. Iki mau waton spontan ya Neng, ya. Iya. Nggih. Oke, lagunya apa iki? Lagunya kesukaan saya, Pak Geter Apa? pasti tahu ya, Pak Geter. Apa? Apa? Lagunya kesukaan saya. Apa itu? Begitupun juga kesukaan almarhum Pak D. Oh, apa itu? Pelok barangnya Kang Mas Geter. Wah. Kang Mas. Ajak di Kang Kang Mas. Mas. Langsung senut. Senut. Niki mboten usah bawa nggih. Lo bawa aja. Bawa ya. Ya aku wis kon mengartikan setia, saya kon bawa. Lah ya kuwi Bawa. pentingnya ning kono. Itu kan cara Indonesia tadi. Bawa itu kan cara Jawa. Oke, akan saya laksanakan. Ya. Baru kan Mbak. Wah, kowe. Berarti Kang Kang Mas Mas. terus semangat. Oh, Kang Mas. Waduh. Sakit grohone pun mari nggih. Apa? Groho. Apa groho iki apa? Groho iki. Dipikir dulu baru ngomong. Oh iya apa? Jangan waton nunculan gitu. Wojo. Oh wajah. Nek groho. Lah gak tahu itu grono. Oh iya. Gak bisa groho. Nugroho. Nggih. Daham tuh yang ora dimek. Ya. Ini menandakan persiapan bagi penyanyi. Oh itu kayak kalau itu ya, kalau teka itu otok-otok dulu. Iya, otok-otok dulu. Kekerane wong akrame tetep
Mbak Elisa. Ya bentar aku sama bacain. Ini ada kiriman wonten layang secara elektronik via chat dari Pak Gino Bolodewo. Selamat malam Pak Gino Bolodewo, ini setia dengan warga Laras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo tombok kangen nggih Mbak. Saya nyuwun langgam tak enteni. Anggitanipun Ki Narto Sabdo dibawani sinom pelok barang. Kiraku kuetan Cidro, saking apale. Oke. Terus sing nyekar Mbak Agnes sami Mbak Elisa tali AC 1 juta. Matur suwun. Alhamdulillahirabbil Matur alamin. suwun. Nggih, sukses untuk anak lanang Ki Gading Pawukir, semangat kadang warga Laras tansah guyub rukun kompak sak lami-laminya. Amin. Amin. Nanti karena saya udah sama Anting Pak, nanti Agnes bisa sama Mbak Ika atau Mbak Ayu. Nggih. Ayo. Ayo Teng, 3-3. Ini jadi pas gitu loh. Yo thank you. Ayo Pak Geter. Sakit. Kula kelangan laras. Ayo madang Teng. Among hati pawi. Oh, gue. Anggap aduh dia eko barang ya. Biasanya jos. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel angel langkung tan kena tinumbas har Oh salah ya. Ora apa ora ono sing salah. Improvisation. Saya ngene iki. Bakal jamu. Iki gimana sih? Ini loh bagian sini tuh depan lah. Nah, Salah ya. Gini, Wis ayo. suwe ra wayangan ya ngene iki. Ngapa to ya Allah? Kamu mulai ya. Iya. Sampun matur nuwun. Matur sembah nuwun. Matur Kagem Mas nuwun. Petro. Sedaya mawon. Alah. Nggih matur sembah nuwun nggih Mbak Anting. Nggih. Niku wonten napa meleh niki Mbak Elisa apa? Oh, tak anteni. Aneh di. Oh, Mbak Agnes, tak anteni ingkang nyekar Mbak Agnes. Mbak Agnes kali Mbak Ika nggih. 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 Jumeneng mboten jumeneng lah yo. Jumeneng komplit sak bawane kiraku kuetan Cidro. Nggih, pamrutan saking Pak Gino Bolodewo. Nggih. Ayo Mbak Agnes. Monggo jumeneng.
kon goyang senggol. Isih terngiang-ngiang karo dek cilik kowe me. Iya, soalnya aku tetep Kok saiki kaya anting ya niki. Wes. Sapa sik? Sik tuwa sik. Sik tuwa Mbak Wondo. Bener. Iki gara-gara guyu anteng ada digerok lho aku. Heeh, ta. Ya ngapunten menawi mboten nganu, apa iki jenenge rada kleker-kleker. Kiraku kowe tan citra kleker-kleker lho. Ngopo to duwen terbayang-bayang karo anting wae piye? Kuwi lho bojomu kuwi lho wis ngakon mulih. Ayo Nes siji-siji wae Nes. Ora apa-apa. Kaget aku yoan. Aku dhewe kaget kok. Kayak dinina bobok ya. Heeh. Arep apa? Wani po? Mane wae. Lah. Bar pentas piye? Yo latihan ya Ding yo. Go pengalaman. Jan ajar-ajarane Pak D-mu kuwi lho. Ajarane sing ngedram kuwi lho, elek tenan bosok wajan. Sing ngedram kuwi yo nekat. Kancae. Untung aku ora. Besok ajar bayari, Ding. Ojo le. Jan. Kan ndi iki mau? Mampu. Tekan pal bapang. Pal badang. Wes urung? Wes. Urung ding. Wes suwe tak enteni rasaku rasaku Alah. ngopo ta ngono dialah iki do ketoke malam ini pada
ingin Iya soalnya kangen kok ya. Heeh, dadi enggo. Coba bayangke. Bicara krungu samaya eling yen tak Napa to, Pak? Semangat kok ya. Loro untuke semangat lho, Pak Lho, Geteri. kepriye, Ce? Jan. Si sambal. Si sambal untuk kok tubles. Sapa kuwi mau? Sing ngakon sapa ki mau? Waduh. Tambah luntu tubles. Ya Allah, kualat. Karepmu lho nek do kualat. Wong kok Iku arep guyu apa arep Yo gak yo. nabo? sampun dipun pinangkani saking Pak Nggih. Gino Baladewa. Sampun Mas Gade. Tuh sembah nuwun. Aduh. Kesel lah aku guyu kowe. Wis ndak kualat aku mboten nggih, Mbah. Aku main neruske sing ngrebab kok. Aku nomone untune bar ditambal tubles. Loh. Wes kayak bubar. Wes. Nah, wis ngene iki. Nah, iki arep ngopo iki? Madang wae. Madang? Bakso? Dengan rambute. Bakso apa soto? Bakso apa soto? Sate? Do golek dhewe-dhewe engko. Pegang iki arep terus apa ora? Wah ya manut aku kowe. Ha isih ana apa jenengane? Request apa ora? Iya nek request wis habis entek. Lah ya wis nek wis entek ya wis ayo gae. Ngomah ketekan
Sapa jenenge? Sapa kae? Oh, sinuwun Prabu Kresna. Oh, ayo. Wis ditemoni bapak apa urung? Wis. Gek meng disuguhi wedang uwuh engko. Ora apa-apa, ratu kaya ngono kae ya perlu nek kon ngombe wedang uwuh. Kowe iki jamu. Ya wis ayo gek rono. Oh, nganggo playon wae gek diplayoni. Ayo. Gek melu apa jenengane? Ayo kuwi mau pokoke. Alon toto lenggahira risang marta tameng dasih misuda andana raras Blagagak ugag satulita sinuwun niki kok sinuwun Ndarawati janur gunung rawuh teng sudong kula. Iya Kakang. Sejatine iki mau Kresna sedya prapta ing Ngamarta nanging tinemune suwung. Kabar sing tak tampa kadangku Pandhawa kalenggan iki padha munggah ning Kayangan Suralaya. Mula aku malah banjur prapta ning Karang Kadempel iki, Kakang. Inggih, leres niku. Leres pancen sakniki ndara kula para Pandhawa sami minggah ing Kayangan margi niki sami gadah gegayuhan.